Bapak Ibu para kadang kinasih, adik-adik simbah-simbah, berkah dalam Gusti. Ingkang sepisan kula ngaturaken wilujeng Natal kagem panjenengan sedaya, matur nuwun sampun sesarengan ngupadi tresnani nglelimbang sabdo-sabdo dalam Gusti ingkang ing dinten menika. Estu manjalma dados manungsa, sabda menjadi daging. Mugi-mugi sabdo-sabdo dalam Gusti sansaya nepungake awake dhewe marang Sang Kristus, Injih Sang Immanuel, ingkang ing dinten menika kita riyayakaken miyosipun. Mila kula badhe nembang rumiyin tembang wilujeng Natal kagem Bapak Ibu. Nek bliru-bliru ampun digeguyu nggih. Wilujeng Natal kula aturaken, wilujeng Natal kula aturaken, kagem Bapak Ibu simbah-simbah adik-adik, mugi rahayu sansaya urip kang becik. Wilujeng Natal kula aturaken, wilujeng Natal kula aturaken, kagem Bapak Ibu adik-adik simbah-simbah, berkah lumintu nyawiji nunggil ing Allah. Nah, mugi-mugi lumantar riyagung Natal tahun menika kula panjenengan sami tansah nampi karahayon, tansah nampi berkah awit pangupadi kula panjenengan anggenipun bangun iman sansaya manunggil nyawiji kalian Allah ingkang sampun kersa rawuh wonten ing alam donya dados manungsa supados Allah manunggil kalian kula panjenengan. Pramila kula panjenengan kinarsakaken Allah ugi wantun kersa manunggil nyawiji kalian Allah. Kenging menapa kula panjenengan kedah manunggil nyawiji kalian Allah? Temtu kados sabdo dalam Gusti Yesus piyambak lumantar pasemon wit anggur lan carang-carangi, nggih. Awake dhewe dadi carangi anggur, Gusti Yesus dadi pokok anggur, sing sapa manunggal ing aku bakal awoh biyet. Nah, kanthi awake dhewe manunggil nyawiji kalian pokok anggur, Injih menika Sang Kristus Sang Immanuel. Kula panjenengan mugi-mugi sansaya awoh biyet, awoh katresnan sing biyet. Mila riyagung Natal menika dados salah setunggal pilar kejawi Paskah nggih, kangge kula panjenengan bangun iman kapitadosan, ngriyayakake iman kapitadosane awake dhewe kanthi bungah, kanthi penuh katresnan, kanthi mantep, supados menapa kula panjenengan sansaya mongkok, sansaya bangga dadi wong Katolik, dadi penderek dalam Gusti, dadi abdi-abdi dalam Gusti, dados murid-murid dalam Sang Kristus. Mila pilar riyagung Natal menika anggenipun ngriyayakaken boten namung sepisan. Sajatosipun wonten ing pedoman yen Bapak Ibu kagungan buku pedoman berliturgi lingkaran Natal dan Paskah ingkang dipun anggit dening Komisi Liturgi Regio Jawa Plus, wonten ing nomor 19 dipun jlentrehaken wonten sekawan jenis misa Natal. Lan saking sekawan menika umat Katolik dikersakake minimal utawi wajib nggih ngriyayakake kalih. Injih menika riyaya malam Natal utawi pilih salah setunggal Natal fajar utawi Natal siang. Nah, pahargyan Natal menika wonten sekawan. Misa sonten vigili Natal, injih menika misa sore, saderengipun riyaya malam Natal.
Lajeng misa malam Natal biasane kalih misa menika tanggal 24. Nah, tanggal selangkungipun menika wonten misa Natal fajar lan misa Natal siang. Awake dhewe dadi wong Katolik diwajibake ngriyayakake misa malam Natal menika wajib lan ugi pilih salah setunggal misa fajar utawi misa siang. Mila Bapak Ibu, mugi-mugi kewajiban menika estu dipun tindakaken kanthi bungah. Kabungahan awit miyos dalem Gusti dipun cariyosaken Lukas lumantar Injilipun. Injih menika kanthi gegambaran kados pundi para pangon nampi kabar bungah awit miyosipun Sang Kristus. Nah, mugi-mugi awake dhewe uga ngalami kaya pangon. Wong-wong sing sederhana prasaja gaweane ya angon wedhus. Jenenge angon wedhus menika lak gegambaran ya wong sing gaweane ora tetep, ora ajeg, gajine ya ora ajeg. Gumantung pasaran nek tiyang dusun nggih, gumantung pasaran nek kliwon iso neng pasar adol pemetu wiyen ana utawi pon utawi wage utawi kliwon lan sanes-sanesipun boten ajeg. Nah, para pangon menika nampi kabar bungah awit miyosipun Sang Kristus. Para pangon nampi kabar bungah ingkang sepisana. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapethik saking Injil Lukas bab 2 ayat 11 ngantos dumugi 20. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem. Kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem. Kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Bareng para malaikat wis jengkar kundur menyang swarga, para pangon padha aja-ajaan. Ayo, padha menyang Bethlehem. Nyatakake lelakon kang wis kawedharake dening Allah. Banjur padha budal gegancangan lan ketemu karo Ibu Maria lan Santo Yusuf sarta Sang Timur kang sare ing pamakanan. Bareng padha weruh Sang Timur nuli padha ngandel marang kabeh pangandika bab panjenengane. Kabeh padha gumun krungu critane para pangon mau. Dene Ibu Maria nyatet saking lelakon mau ing dalem batos. Para pangon nuli padha mulih kanthi ngluhurake lan memuji Allah. Dene wis padha kepareng krungu lan merui sing sarwa cocok karo pangandikane malaikat. Mekaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula. Sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, waosan Injil bab kabar bungah dumateng para pangon menika waosan Injil misa Natal fajar, Bapak Ibu nggih. Dados ingkang kula angge dasar renungan utawi panglimbang dinten menika injih menika waosan Injil misa Natal fajar, boten Natal dalu utawi Natal siang. Saking waosan Injil kala wau, kula panjenengan kaajak kados para pangon ingkang nampi kabar bungah saking malaikat lan nyatakake kados pundi pangandika malaikat menika estu numusi, estu kalampah, lan para pangon
estu ningali lan midanget pakaryan dalem Allah ingkang kawartosaken dening malaikat. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun ngriyayakaken Natal kados para pangon saged ningali saged midhangetaken pakaryan dalem Allah ingkang kalampah ingkang kaleksanan wonten ing gesang kula panjenengan. Saengga kados para pangon sasampunipun merui lan ngrungu ingkang sarwi cocok kalian pangandikanipun malaikat sami ngluhurake lan memuji Allah. Amugi-mugi kanthi pahargyan Natal awake dhewe sansaya tekun, sansaya semangat, sansaya gentur anggone memuji lan ngluhurake Allah. Tansah tekun nderek misa mingguan, aja ngasik le misa mung pas malam Natal bar kuwi ilang meneh. Aja ngasik le tumindak sae beraksi berbagi rejeki mung pas Natal, pas ana acara bareng-bareng, pas ana aksi bareng-bareng. Mugi-mugi miyos dalem Gusti dados roh, dados semangat kangge kula panjenengan sansaya tekun lan setya nindakaken iman kapitadosane awake dhewe. Mugi-mugi sedaya menika dados lantaran kula panjenengan manunggil nyawiji kalian Sang Kristus saengga awoh katresnan. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.